Sing ukir jiwa ragaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Sapa to ya? Iki anake sapa? Kok gawe bingunge para Jawata. Wong jeneng kita ora ngamuni-ngani wong tuamu, awakmu dhewe ora ngerti apa meneh wong liya. Mestine ulun ya ora nyumurupi. Wah, dugangi sisan kowe. Mati kowe. Kene kok aku dadi ramune dewa. Wah, ya. Ayo, mati kowe. Kok biar ora.